Kayak kepiye iki? Nek ngomah nganggur suwe, duit ora duwe. Duit guru garek. Iki. Iki piye ya carane ben entuk duit? Ngumet iki. Wah, iya iki. Aku ndide. Tuh, Ngopo lho jane iki? Tuman ngrene wong nyambut gawe gerundang-undang lawak-lawak ae. tuh, meduna. Tak kei kabar baik, berita bagus. Berita bagus sapa? Engko sik, iki kurang sithik tak rampungne sisan. Wis ndang ta meduna. Ndang. Don, Engko sik kurang sithik nanggung. wis ndang ta kek meduna. Ya, Lungguh kene. jane iki berita bagus apa to, Mas? Iki ngene to, iki berita bagus e. Iki THR iki wis medhun, aku wis ditelepon juragane. Dah tenan nih, Mas. Lah aku ndi bagi aku? Sik to, tak omongi. Sing storane wingi kae kon ngedum loro. Ndang, duwite kek dijikuk kono. Oh, alah. Ya wis nek Mas, tak jikuke sik. Ndang. Perasa aku tak ora penak ya. Masa Mas arep ngapusi aku. Tapi ra mungkin lah, masa tetep gelar ngapusi aku ki. Wah, aku kok iso melu nyekel duit iki kok. Nah, iki Mas duite. Iki ra ngedum. Nah, Mas, iki duite 3 juta. Wah, iki ngene to, lek ngedum. Duwite iki kowe sing 1000, aku sing 2000. Oh iya Mas. Ora apa-apa Mas. Bos iki yo ngapian ya Mas. Wong bodo sik suwe wis THR kayakne lho. Lah mula kuwi to. Nyo saiki ayo didum, kowe sing 1000 ya, Ji. Oh. Nyo kowe iki. Aku iki sing 2000. Oh iya Mas. Ya wis ngono sik aku tak bali ya to. Oh iya. Hati Mas. Ya oke. Alah, arep barang. Urusan karo bos pikir keri, penting entuk duit.